Semuanya malam hari ini kita tampilkan DEK Uget Uget. Yo, maju sih. Subur ki nek gedhe dhuwur iki mung sae peli-peli-peli-peli-peli. Ah, iki peli-peli kok bablas ya. Cendek banget iki lho, cendek banget iki. Setemane saka Gusti Allah ya wis ngene iki arep diapakne meneh. Pengen dhuwur gampang. Ngombe obat tinggi. Obat tinggi. Nyonyor sampe kuwi iso ngombe obat tinggi terus piye? Oh, gampang ngombe obat tinggi, tukune nang nggone kae sing tukang obat nggawa tas cilik kaya batu mo, obat kadas, batu rek, obat tinggi ngono kae. Ngono kae. Kuwi iso dhuwur. Iya. Alah, piye tanggapane pandemi? Alhamdulillah. Rame. Ya, biasa. Hah? Batal. Biasa batal. Biasa. Lah saiki batal nek wis dadi tren masa pandemi tanggapan kabeh-kabeh batal lho, Cek. Kabeh. Dinding kon mesti kabeh batal. Contone. Contone. Contone piye lah yo kabeh saka campur sari klenengan wayang sak panunggalan iki kabeh batal. Kesenian. Kesenian kabeh batal. Oh, nek ora awake dhewe ora ana nek acara virtual ngene iki dhewe nek ada seniman ora mlumpuk nyengkuyu dadi siji mereh awake dhewe. Apa awake dhewe bakal maem kaya yang ngono. Kuwi budidayane kabeh seniman ki mulai padha mumpuk nyang kuwi yang dadi siji. Guruman ki nganggo alon-alon terus koman kok entrecel eleh ngrungokke kaya ngrungokke. Ya ora mudeng sing mbok karepke kok. Ngono kuwi yang open. Nganggo di hop. Oh, piye. Nah. Alah, arep di hop kok wis piye. Wong wis diomongne apa nek. Kok gak tak hop tak goleke apa anduk sumpelke ngono ya. Oke, sing baku malam hari ini bersama konco Balisa tetap bisa berkarya. Luar biasa bareng leren limang sasi malah ketok lemu-lemu kabeh. Nah, lemu-lemu kabeh. Wah, jan. Koe iki to jebule sing jange marno iki iki to. Di aku ngerti wong sing uget-uget iki kowe kuwi to. Wong senenge ram iki. Oh, Pak De niki to. Kok Pak De lah yangmu kok Pak De. Pak De ndase iki wong kene jange kok. Iki Pak D lho. Sing cilik kok Pak D piye to? Iki sak pantaranmu kok Pak D. Lho mosok nggih. Hmm, manggile sing bener to. Aku isi. Oh, isi. Isi apa? Isi apa? Isi kacang apa isi dele? Aa. Halo, Aa, iya. Hah? Manggilmu apa? Aa kok ee. Ayo Reza, iki ngaturke lagu sarengan kanca-kanca Balisa Indonesia. Lagune udan deres meneh. Udan meneh. Dadi ngene matur karo para pamriksa sing streaming, apabila tadi ada keterlambatan jam tayang, mohon maaf situasi di lokasi hujan sangat lebat sekali, wimbuh utawa ditambah karo tebalnya kabut. Nggih. Dadi mohon maaf luar biasa niki mawon ijik blokok-blokok banget nggih. Mohon maaf nggih. Mohon maaf. Iki ya teko meneh udane. Ya, teko meneh udane. Mbok menawa kowe nyanyi udane iso reda. Nggih, ya. Ayo. Di bawah. Yang dulu apa pelok? Oh, karemu, arep pelok, arep kendro. Komplit kok gamelannya kok. Iya. Sing dawa apa sing cendek? Ah, ya sing. Oh, sing kendro. Sing dawa. Oke. Sing cendek ae ora sah dawa-dawa ya. Sing cendek, cendek. Oh. Sapa Nuwun sewu Pak De Gareng. Apa? Dede. Eh. Bareng mirengke suarane DEK kanca-kanca Duk. Kuwi jane sapa to? Kuwi sapa? Coba terangke to, diterangke EK iki sapa iki kanca-kanca iki. Duh bisa EK iki sapa? Iki
iki sinden milenial, sinden sing lagek spiral iki ya iki. Spiral to. Viral. Lah iya viral ning perawan wis nganggo kabeh spiral ngono lho. Iki jenenge Eka Uget-Uget iki. Eka Uget-Uget asline iki ngendi omahmu? Nika kula saking Sragen, Des. Sragene ngendi? Sragenipun nggih menika Sukodono. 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 Dadi Sragen pun paling ler mriko, Des. Walah, gini kur bocah. Nek karo Kemungkus ngendine, Dok? Ngendi? Karo Kemungkus. Karo Kemungkus. Ngendine? Jenengan anu nate piknik mriko. Wah, kerep lho aku ning iki. Kok aku to malah sing dikene iki. Ngeling-ngeling aku karo kirung tak bayar ya. Persahabatan. Padahal si demek lho aku. Sukodono. Sukodono, Cak. Toko Sukodono. Asli. Asli putra daerah saka kota Sukodono ndi? Sukodono. Sragen. Baliarjo. Sukodono Baliarjo. Baliarjo. Ya, hebat ya. Dek. Terus kese bawane engko lali. Nduk latihan aja. Wah, kene iki nggone wong. Ngopo? Kaya wedhus. Mosok. Jali. Mosok ta, Nduk? Bisa nyelokne wedhus iki. Ora. Pa rambuté bojoku. Mosok rambuté bojomu keriting ngene. Lho ora sing ngono. Jungkatan angin gak ya? Rambutnya anggar keriting mesti dikatoki. Kok iso? Nah, rambutmu ki lurus toh? Nah, sing dikatoki malah mesti keriting. Ora enak. Nek ora dadi tuku cukur rambut. Lho ngene malah pacarku seneng kok. Kok iso? Wah, anggar pacarku dolan nang nggonku ngono iki dilus-lus kok. Lho ngomongnya ngene, "Mas, aku kangen zaman aku duwe jenggot." Ngono. Aku kangen. Pacarku banci kok. Ini maju-maju cacile kok nang mburi ora ketok. Sepenting lanang rapopo ini kan cinta ya. Ya wedok pitong tahun nyakiti gopo ya ta. Nah iya no. Sepenting lanang dolanan kan cinta. Ya ngondo. Pitong tahun runtang-runtung kok tinggal kelubus. Apa? Apa deh? Aku. Wong aku pamer lho. Pamer ki sing apik lho hubunganku karo bojoku lak ya awet. Lho wong urip iki kanggo conto kanggo kanca-kancane. Wong urip iki kesandangan lakon dhewe-dhewe. Ngono. Mula Pak De Gareng iki rungokne tausiah kojak ben wong pacaran iki sawet pe ono tausiah piye-piye. Monggo Al-Muharram kanggo sing lagi Al-Muharram iki. Al-Muharram. Wak kirike iki. Al-Muharram. Awong ki ustaz kok mangane wak kirek kok ora ya jeneng alah anu. Coba ngene, Pak De Gareng ki biyen pacaran wijep padahal sing saiki pek bojo rupane kok rak ya mung kaya ngono to. Lah iya. Nanging kok pacaran iso awet men ki resepe apa takon. Resepe apa kok ben iso bojomu iso sayang meneng kowe jaman pacaran kae. Iki penting. Nah, resepe apa? Nah iki aku rasa khotbah. Ngrasake uripku kaya ngene iki rasa khotbah sepurane. Mumet aku. Apa? Mbut gagi pisan dhewe lho sing nem wis mara kabeh. Wis ora repot bah undang nyanyi ndang sing butuh nyawer ndang nyawer ngono. Sesuk setoran ya. Iya. Iki wis ora madhek ustaz kok jebule kok. Genah pisan. Aku yo nganti gumun enek corona iki kok kabeh ngrasake ora mung pejabat, ora mung kabeh mlebu seniman. Corona ya tasu atine. Mumet aku. Iya. Ustaz tok ya ngono. Ayo. Nggih. Dugi mriki. Sugeng rawuh Pak Lurah. Sing ngagem masker mboten tepang Pak, ngapunten. Nggih. Pak Lurah. Oh, Pak Lurah sing maskere Hello Kitty niku. Iya to, Pancasila. Oh, Pancasila. Oh iya. Ora tek ketok adoh kok kene kok. Nggih, wilujeng lenggahipun Pak. Nggih. Ayo, tutuke. Bocah lugu ya, lugu. Nyanyi tangane ngene kaya manajer hotel Tawang Mangu. Manajer. Ah, pinggir dalan kae, kamar kosong. Karepe ngono kuwi jenenge ekspresi, kandang-kandang. Kuwi iki dhewe-dhewe klagiane nek iki kan ngene-ngene iki. Sing ngendangke ora ngene iki. Jadi kelagian ki dhewe-dhewe ya. Iki nek nembang tangane ngene. Beda karo Eva. Eva piye? Nek nembang mesti tangane ngene. Engko nek lali terus ngene. Ya. Wedok kok ngono, sing luwes kok. Milih ya teh.
kaya unyil ucrok kae ta iki. Enak ikone barang. Iki umpama wayangno aku pengen dadi dalange kok. Nyapa, Dik? Nenenenena. Wong edan. Ana. Lanjut ya, Dik. Terus kesik weh. Dalan kang bener sa. Kagiane trai. Kagiane dhewe. Tata ganusang yo ora ngono. Tatae sing ndi? Iki sing untune mencocok iki. Kuwi kagiane piye kagiane piye? Kagiane. Germani wak kirek pisan. Setelah kamu pakai hijab wah cantiknya. Kayak codet lo ya. Gek ku kulino kan. Piye ta jan. Bocah ku kulino sok nek duwe bojo sunah rasul jek ngenah ngene iki. Wong pancen kewajibane wong wedok kok, Dek. Oh, kuwi piye? Lho, wedok ku lek bebojoan. Sing maune apa kuwi ngestokke dawuh wong tuwa. Saiki ngestokke dawuhe karo garwane sing kakung. Nek sadurunge sing kakung njaluk, wong wedok kudu tawa dhisik. Lah masalah kuwi. Kuwi sunah, Dek. Tokormu ki lho nduk sing ngenah ngene iki lho. Aku ku ora masalah piye-piye. Lah aku ki lak yo kok dong ewang-ewang nyawakmu kok Dik. Mbok menawa bapak-bapak ibu-ibu ana sing ngawer. Monggo, lak yo ngono to. Oh, alah jebul ki mau ki sasmita. Ngono to. Dadi bawa ngene ki ngene to jebul ki karo ngemis. Oh. Tuen uni. Wes, kowe aja melu-melu. Kowe ora iso, tanganmu ora iso luwes kaya ora iso ngene kok. Kowe apramu ngene kok. Mardi no, nakal yo, nakal lo yo. Akhirnya naik penyanyi lo dombeling. Lanjut deh, nyapu jenengan ini bayaran baju begini kok iso lindih, ngerti gak? Dandane kaya KPS ya. KPS. Ketua Pemuja Seksual. Matamu. Ya. Oh nganu, germo. Germo. Kok kau malah mudeng dok? Kok kau malah mudeng? Dak nunggu kemu. Oh, lah malah hafal. Kek-kek mbok-mbokane bocah iki. Utuh. Dagangane. Ngene iki kabeh sing ngono. Wah, ora mudeng aku, ora mudeng. Ngene iki kabeh. Gak ngerti aku, gak ngerti. Wis ora ngerti. Moh, aku ora ngerti. Kayang ngono iki gak seneng. Gak ngerti, gak ngerti. Wis gak ngerti, gak seneng wis ninggal ya, Dek. Pokoke seneng kulanang wis. Mosok yo arek petung-petungan terus saben dino. Ngesto tembangi apa tembangi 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 anu pedang kuning tak aturke pedang kuning iki kanggo Mas Tarno Tania Jaya. Nah sing ono endi nduk Jakarta sing ono Jakarta nggih Mas Tarno Tania Jaya nggih karo Mas Suprianto sing ono Pangkalan Bun. Lah kowe kirim-kirim kanggo dulurmu. Kirim-kirim kanggo dulur kula Pak De Mbok De sing ono Gunung Kemukus. Aku gak guyon, aku tenan. Pak Deku mae Gunung Kemukus rebo yeah. Deku. Dadi aku ngerti tenan. Iya, iya. Lagune Podang Kuning ya. Podang Kuning. Iya, diaturke. Iya. Walah suaramu. Duruh. Duruh. Kaget aku. Mak ciut, ngono. Ontot. Ontot. Tak kok wambleng jangan. Cah cilik. Aku dhewe bojo lolok nek ngene. Ana. Ambo, ana. Kuwi cedhet ning sira ambung. Ya ya ndak ya. Bujune dikampenengi terus. Isu awan nengo wis ora krasa. Thank you.